Gusti ingkang Maha Agung, kula namung titah alit ingkang sampun boten gadah kegiatan. Kula nyuwun pangapunten menawi kula kirang sabar lan lila-legawa ngadepi pacoban gesang. Mugi Paduka paring kegiatan, kesabaran, lan katentreman ing manah kawula. Paringana kawula pepadhang pengajeng-ajeng supados kawula saged ngadepi gesang kanthi tatah lan lila. Sampun nilaraken kawula piyambakan ing salebeting peteng punika. Kula pasrah sumarah dumateng Paduka.